Waras njaba njero. Panglimbang 5 menit dina Kemis Kliwon tanggal 2 Juli taun 2026. Kapetik saka Injil Matius bab 9 ayat 1 tekan ayat 8. Ing jaman modern iki akeh memala kang kasebabake uga dening maneka perkara. Ana kang temen-temen kasebabake dening bakteri lan virus. Ana kang kasebabake dening ora berfungsine salah sawijining organ awak. Ana uga kang kasebabake dening kahanan batin, rohani lan psikis. Kanggo kang pungkasan iki lumrah memala angel digoleki sumberi rikala sing lara digawa menyang dokter. Uga asring ora gampang anggone antuk tombo. Akeh wong lara kang kalebu ing golongan pungkasan iki saras awit gelem ngeculake jiret kanepson lan dendam ing atine sarta gelem ngakoni luput lan dosa mligine marang Gusti Allah. Pasaman suci ing waosan dina iki ngaturake cerita bab Gusti Yesus kang ngusadani wong lara lumpuh. Kang narik kawigaten yaiku menawa karya usada dalem mau kawiwiti kanthi pitakonan marang sing lara bab keyakinan menawa dosane dheweke wis kaapura dening Allah. Kaya pratelan cecala dek jaman Gusti Yesus sugeng uga akeh keyakinan menawa memala mono salah sijine asale utawa kasebabake saka Gusti Allah awit manungsa tumindak dosa. Kepara ana wong kang pegah mikir saengga kanthi gampang ngaitake panandang lan kasangsaran manungsa asale saka dosa. Kanthi pangandika iki Gusti Yesus kersa ngelingake kepara ngiyakinake si lara menawa sih pangapuraning Allah saguh gawe sarase wong lara. Gusti Yesus uga kersa mulihake katentremaning ati wong mau marga pikiran kang werna-werna. Pangapura dalem mulihake relasi antara manungsa dosa kalawan Allah Maha Pangaksama. Kanthi mengkono, si pangapura dalem Allah kersa njabel sakeh memala saka wong kinasihe. Kanthi pangandika iki, Gusti Yesus uga kersa medharake jati diri menawa panjenengane temen-temen Allah ngejawantah kang kuwasa ngapura dosa. Sabanjure Gusti Yesus lagi yasa pangiramiram nyarasake si lumpuh. Daya kuwasa dalem kawedhar ing dawuh, tangiya angkaten peturonmu banjur baliya. Ngangkat peturon lan mlaku-mlaku dadi bukti nyata sarase si lumpuh. Kekuatane wutuh kaya wong lumrah liyane. Sabanjure wong iki bakal bisa tandang gawe uga nindakake apa wae kanggo gawe enteng sanggan uripe kaya wong kang saras liyane. Silara banget ing bungah. Wong akeh kang ngrubung ing kono uga bungah ing atine. Wong mau padha bungah nyumurupi karya agung Allah kang ngluarake manungsa saka memala. Kanthi pangirame-rame iki Gusti Yesus kersa medharake daya kuwasa dalem kang ngatasi apa wae mligine ngatasi memala. Para tresna pelem kinasih sarase wong lara lumpuh kabigunakake Gusti Yesus kanggo ndandani manungsa njaba lan jerone. Rusaking manungsa saka dosa kapulihake srana sih pangapura dalem. Dene rusaking manungsa sacara tata lair alias ragane kasarasake kanthi bisa lumaku kaya manungsa liyane. Sinau saka sabda dalem Gusti dina iki prayoga kapitayan kita marang Sri Yesus mimbuh-mimbuh kandelan jero saengga kita uga kepareng katut kasaras kaslametake. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran jati diri panjenengan ingkang kawedhar lumantar prastawa sarasipun tiyang sakit lumpuh. Kasarasna ugi kawula du Gusti ingkang lumpuh rohani kawula saengga kirang ngraosaken indak-indakan kapitayan kawula. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.